Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye, Ndang Rataman? Lakon tak jauh karo Lesmana Mandragumara. Aku ki sing andhap karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus! Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Bahasane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Rakyana pateh undanging Prawadya Bala Pak Sur tambur miang suling pepandhen dalutak mewa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladriana Sri Kawuryan Gandhak blagudug suwaru gimbal Semarante hawala nuwun sewu nggih ingkang Bapa ingsun kalima semadong dawuh kados pun nyanggen paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata Indrawati inggih menika penindang lara temon. Nuwun sewu ingkang abdi ngepatihan semadong dawuh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun ingkang rayi Banjar Jungut puntur sasana semadong dawuh lho. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karta marma semadong dawuh. Bathara wonten dawuh niki wau janjane kudune kula wis kasembadan mboyong endang lara temon. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat nawipun endang lara temon. Syukur menawi ngaten. Gegayanipun Lesmana Mandragumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sangganing para Satakura ngendherekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Bathara wonten dawuh. Dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh, Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati nglamar dhateng endang lara temon. Badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedrek rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Lesmana Mandragumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng Mubal babaring karepson. Kula padu kalih Bagong. Pancen Bagong iki pancen wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kaliyan Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kapenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kaliyan panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, nggih panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika ampun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sanggur kadidyaning Baladewa, wenang boyong endang lara temon. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan.
Niki nek Bagong mboten dikapokke ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kalian panjenengan mangke ngombro-ombro wantun kalian kula, wantun kalian Adipati Hayos Senguni. Oh, wis mboten nonton sing ngelekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula kula dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane krincung sikile. Dur nun. Dawe anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora Dur? Kok meng hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong niku wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata Ngastina. Komeng gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur wae Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak ndithik kok mungsuh kere. Wegah kula. Dur, Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perange niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho, napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkata ya Nger, aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkata. Kartomarma Swatama Durgumpa Dur Sasena Durmagati kabeh padha dibudharake Citraksa Citraksi. Sing ciripit kabeh dibudharake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Iki ngesaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat udah kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to? Nggih. Yo gliyak-gliyak yo. Nardo kewirangan do menyang yo. Kartomarma sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi kadange Baladewa. Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Li. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sitok goleki apa? Mendo ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa 11 papan, Begawan Durna, Patih Sengkuni, Dursasana kabeh ning negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe Palasata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk muni pisan iki kleru ora truk kowe tak takoni kowe urip iki wedi mati wae hah kowe tak takoni saiki Wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta truk hah wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sun nek wis titi mangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning
ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Hah? Oh. Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nah nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma. Kosek-kosek, kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sang-sang ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ora tau tuku iso ora tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndek rokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi kolong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kyai pira? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dik 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai ana tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah iki perkara kowe engko ndedit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing momo nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir lho. Kowe nang kono apa lunga? Agena lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki nganggo sistem terus to, Gong. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petra endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti ta watahe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Ya duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Ha nomor 2 mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemwah dikutuki jaluki pesugihan. Apa namanya saiki? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utang mondeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya ning. Wis apa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui to. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya mung doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Dukane iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil.
Ayo ora ndidit to ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar e. Nang kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolek butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu ki? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggono magawe gelarira wang-wang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapati. Kula Petruk niki adi kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarene Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak darani kula Mbati. Bagong, ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan, ora ya jotosan. Ya basa sing. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok, Mas. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming makte arep ngapa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa wawarisa ora. Ning mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora sang wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Heeh, tak kirim kowe. Wah asem ora. Tak pangan karo anakku barang Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dukulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ta, Tru? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai yo. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan. Aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe nih. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki wong ketune patih ku kurang ajar ora men. Mong hati-hati lho, Mong hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah Tranto andake Kartomarma. Ayo oke padake. Ayo Truk, hati-hati lho Truk, hati-hati. Iki sarep belet lho Truk. Lho lah kok aku. Aku no yang burine, aku yang burine. Ya kowe burine. Kong.
Enggak. Wis krasa aku. Nek arep arep pae kok. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal taleni terus ajeng napak-napaki kula manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petro ora minggat suwarpaku tak kendara ditani Kartomarmo. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petro kantong bolong karo Kartomarmo. Mati. Doro Tirtanata rasa kokian gunung Tako. Wajib jajaran cukup tadi bawah yo. Petro kok goblak-ablek kula kok capek dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa iki wajib sing pabalakan. Laden Hayya Durwa Gati. Pangeran Pati Negara Kestiya, Kadaksata Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok Pangeran Pati Ngastina. Tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing cekani Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekani Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekani Pati. Jeblok jajal baraka. Ayo. Ejian. Jadi gini. Tiba-tibaku bocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel. Bocah. Bocah. Ejan. Kalau deket ya apa ya soko mati cilik aku kowe ora apa-apa edan cokot ke tikus wirok ora wedi ayo cokot ora apa edan cokot ke kodok kerok ini nek didemek marai racun ora peduli kowe keracunan kowe hus ora wedi lho kodokku wis dia wis entek usahane ora wis entek aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durma Gati kok picing kok bleseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durma Gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngopo. Heeh. Wah jan akeh banget iku Kurawa ngamati kembrobyos. Iki urung sepiro ana sak pirangan sing urung maju to. Ha iya. Neng tetep kudu aja wedi. Aja wawen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi.
Asli. Asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Ya. Ya, ngentekke sedegan. Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndodhot kok ya cekile ra jamak saya. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya degan ki elek ning mata. Oh. Oh, aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal kepruk ning matamu. Setan kamu. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Surawarta, jam rata yang kocok-kocok kae. Jah kula man. Kalah nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis netokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih dinekke isin. Kalah yo kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lek Tirtanata inggih pawon. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah. Kajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku. Niku kedhepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamlih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus mudal. Ning mboten. Sesek kowe ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Kowe, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ki argo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Niku kula entuke kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho mawon. Ha iya. Pudel kula entuk kodhok kelok. Kula beto kula templeke ulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblek. Kula jajasi kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe dhuwur banget kejeloki sirahku ro bres. Kalah kan. Kowe iki Kadamnata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana iki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah Rupanakawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing gurung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju po. Mungsuhe lawangan. Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah,
kere. Heeh. Pun sela. Wis. Kula sing ajeng maju methoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelet nyawuk anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiten Neraka jahanam. mangkat aja kowe ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek ki. Kula aturi suminggawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjung akhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora sanggo kursi jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Oh, kleru nggonmu omong tutuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe Niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. isih akeh panjen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petuk kalah Ruci Traksi ini bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. Ingone ora ana sing mangan. Sing di omah tuna, ya. Turah akeh ora ana sing mangan ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning ngono ya nek perlu semuni tutuki ndase. Ya. Ben sesuk wayangan meneh. Aku jaluk pamit. Sing hati-hati. Kok kaya ora weruh liting telebu. Kaya ora weruh li gelut kok wis mulih. Pun Kok mulih? pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man, kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kok kowe apa aku sing mati?
Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang nonton niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citrasi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lah iya, mergo Nek sampean menang kalih Petro, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo dembengok dalange Petro. Dalange pokok. Citrasi kok menang karo Petro. terus sing di omah gelo. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe Cetha ora wayangan meneh. Yakin, aku nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citrasi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? ya ora ono. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus ora wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbambangane ra wayangan. Lah iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho. Sampeyan ora milih ya. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti kula Bosek. Niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini Sinuwun Prabu Mandura, Kula tak matur Sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa Citraswar ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. iya. Wila dicegati tenan. Angger maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju lho. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kruncal. Dan wong edon. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget iki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk niku wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbawa siji, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wedohan. Cangkeme. Ngomong liwat iso jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo?
Gondas wae. Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Ya, njata iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Ya. Oh, gondot apa? Ya. Mburi ya kena ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki. Ya, lho dimatke. Ngekeki sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane musuhe matke. Ya, lho. Oh iya iki ya. Ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nya. Oh iya aku ya wani nya ya. Oh, isih ayo. Areng apa ayo? Mburi apa piye nya? Mburi ya mburi. Ya. Ah kendel e padake. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Yo oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan Bendoro pecah sirahmu. Mongmu sak banter-bantere. Matna sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangsuh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sanggas. Wedan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Kono ku aku pengen ngrasake gagar otak kaya wong pekokne rasane pripun ngono. Ora apa-apa. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar ya. Ayo, kudu nepati janji. Sate ora nepati janji ra ya. Hati-hati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasar kuwi iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Atur don. Ah, cilaka ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Ora ora di agama kaya. Oh, nya. Ut. Ha. Halo. Kurawa yuraan tenan. Oe. Coba ora ana tongseng. Mesti mindo. Pindo lho kula. Ya, pindo. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh ya. Ya. Pindo. Tambah wisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwate. Ayo, iya kusike iki toto-toto kok. Ayo, iya kusike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Lempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabyur men. Apokmu apa? Le. Dir. Kok nglecak le.
Urek. Ya, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wo, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene iku aku manggawe. Pripun, Pak? Ngaturaken ketiwasan, Gil. Petruk saya ngombro-ombro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Sultan Toha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanusmaning jajalan. Petruk saya kirani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat greten kula ceplok ketemu mate. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa ya? Weh. Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sing kiper Gus. Prabu Baladewa maju to sing kiper sapa aku tak takon. Gong. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut to? Kowe mau lho nek sing maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmaning jajaran Sultaning bawane Blesana Petro, Bagong ora minggat cuman kono ada gretel nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Kowe iki nang kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku arep muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning ndi te? Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Gafurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki.
Cilaka iki aku. Monggo kono nggawa nenggala. Aku maju bakal iki iblis lanat nyus. Kelekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Weling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nylameti tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa trewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahe kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandare anakmu ta? Ora ya iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi sik kumana 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngaki-ngaki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Iki kono. Pen-pen gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Iya. Padake ora ngerti. Heeh. Iso lulus dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki yo perguruan tinggi. Ora iso nek tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak doneh ya. Wis cah nekat tenan. Oh alah, Semar. Oh alah, Semin. Tare wangi kaya ngene mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lah wanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Cok. Bela iki mereka. Wah, kepro watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis kok. Iki kowe mau piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku iki meng donga ta, Tru? Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mbleset terus metu ngono ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Ayo ta, Tru. Ya. Iki wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho.
surang nonton cek Tru. Goleke pusaka Tru. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggone golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya iya. Yo. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Ya. Kowe tak ora ana Baladewa nggawa gladi pramuka. Wagu ya, wagu. Ora ana terus terserah apa. Pedro kandang mana? Wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Apa ya ana ari cilik banget lho. Ora goleki gareng nang rekoso. Yo, yes, anane iki gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis dileleng kok Prabu Dewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh kentuk omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo, para maring jangan sedan para. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nulun nang mburi ora. Panos maning jajaran sultane bone iblis anak kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oh nggih. Sapa-sapa dukane ayo Baladewa mungsuhmu iki Prabu Bale metu. Oh iki aku iki. Lha iki aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amoy Suramrata, Jaya dimejo. Wah, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki? Aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu Bale metu. Kowe cangkemmu ayo jojoh negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecuk pipine. Wah setan ora setan asli takon apa ora? Kowe Bagong. Iya. Nenggala ora temu ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara kakon gretek tengah kumban. Woi ajalah. Petro. Wah, sio-sio tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Petro kandhang bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golek Narsung.
goleke lesung. Goleke Kamandra aja sembrono. Kowe mangkat. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange dapi-dapi Cewek. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembrobos orang-orang bejane totoh nyawa ya padake. Lho, Pun jebol cagak bendera ngendi? Iki susah gendera iki. Iki lho, wis ono. Iki to. ganggu wong ngombe es. Bayar dong. Urung. Omong sing bayar aku nih to. Iya. Weh, wong kok nglelengi aja macam. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh, 500 wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Engko sik tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane Ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. kok iso gong. Ketindihan sewengi. Peredaran-darahe ora lancar. Abuh. Dirapune. Edang ngono. Ayo, boyo dewa. Iki apa iki? Iki toya. Ojuang yo. Kondur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe, Pak. Lho, Iki nggawa gentering apa? Hocah. Wote jawang. wah setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa mulai kaya loedan. Aho acu. Ho. Wajib nyawane. Wah, mutar ya wae iki. Koko Prabu Ratri Kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Tresman. Koko Prabu. Kuwi duku, kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Setyaki diculke. Oh Prabu Sare. Yo, Kendel. Yo. Ora gelem Kendel mung duwe Setyaki. Iya, yo. Weladi Mas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Kan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang ora temen lakon tak dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aku ki sing kandhang karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Kae pandal maning Betari Durga. Hus. Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi Kendel Koko Prabu. Iya, Setyaki pun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita, Setyaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye? Kresna piye, ha? Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, karo percaya aku apa karo murimu? Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu, Piye? badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kaliyan Ndawra Temon. Oh, terus
Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Leswana purun menapa mboten? Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon ngaten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Kok Prabu Mandura ingkang menika kendherien. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandrana kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sri Bala Dewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Oh. Wah, yo. Yen adan saktenane abot nanging tetep pun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan wonten Kanjeng Koko Prabu yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-antos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, wis tak kedhawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandu. Kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Ira wang-wang Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pangendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Pepenginan mengono, Yayi. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani wanara seta. Kethak putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula iki ya ora ngerti. Ayo salin piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Terus ngerti dadi kaya ngeten iki lek salin piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Diane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salin piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak uja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali ya, Bagong. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng.
Apa sing ndaturake marang Koko Prabu Mandura dereng? Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing Wisatata Jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Depari Jata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petra, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca, wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh, nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, kon bayar sih. Cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Mana krungu lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Seneng ora. Kok nggurubutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakange engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Kon nyuwun pamit kula tak golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya kono kan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikai Bagong mboten. Nyotampan ono kowe dhewe PN dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku hus. Wes kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono kok panang nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Depari Jata Kencana mburine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga Ratu Sewu Negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mengke ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Depari Jata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih Ratu Sewu Negara. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Dosa sindane. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan kok. Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora werna-werna sertifikat BPKB tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet mbok menapa butuh sawayo aya ilang kabeh sak duwite pira manut dengkulmu mlocot ora sampun nggih Den ya sing ati-ati banget nggih ya contane Tru ya